lagi di kontene bayi kembali pemirsa. Wes ayo gak usah nang dicium-cium, ayo wis dinteni Mbak Endah. Krune wis siap ki lho. Biasane piye? Ateke dadi oleh ibu biasane apa oleh pemirsa tak pepe. Ya wis nang salin. Tak pepene ibu wis baroke. Wes kok kene aja ning kono nduk kadoan ning kene lho. Tulung diangkat rene kuwi. Ning kono adoh men leh ape nganuni kumbane kok adohe ra kaprah. Lah wis ning kene. Wis nang salin. Oke, siap. Wes nang salin. Arep ke tempatnya Linda, Mbak Linda pemirsa. Hari ini apa ya? Mantenane. Dek bengi ketok ya wis uyon-uyon dan lain-lain ya. Ayo Bu, isuk Bu. Kok nek jenengan gak iso isuk, engko jenengan bareng make ya tak tembungno make ben mbek karo Mbak Lipah. Iya, nduk aku manut ning disaline. Nggih pun pemirsa aku tak nganune kumbahan sik nggih. Wis nyampe tempate. Iya. Kinara. Endang, ikut papae. Iya, Mas Dim. Salim. Lho, ora usah laporan Mas Dimas. Gak apa-apa. Ngono ae kok Mbak Tata ikut nyoteng ya Mbak ya. Intan tak suruh sarapan ndak mau. Soalnya habis maem sayur asem. Bikin sambal terasi barang, goreng pindang ndok Mbak. Sorente wis punya janganane. Bu janganane. Apa dok? Jari. Iki lho. Sik. Amit. Ayo tak dono iki lho Tan. Iki lho. Iki lho intene. Ya. Kok digo muleh kok. Iki lho, nyah iki lho. Iya. Iki kemarin dari Mbak Linda ya toh enek tape, enek pisang. Kok enek jok Ibu ya? Apa le, Nduk? Iya, kain. Nduk ibu-ibu sotengno Nduk tak pengen mam tape, Nduk. Ya, sotengno Ibu mencoba jajan dari Mbak Linda nggih. Iki lho Nduk Ibu terutama pengen iki lho. Iki jenenge tape. Iki bungkusnya jek nganggo godhong. Halo pemirsa. Matin setrika. Mboten nih. Matin kula review tape, Mak. Nggih. Tapene tape ketani. Iki Matin. Matin sudah selesai masak nasi goreng jagung, endok. Terusan ayam crispy. Kenapa Kinara? Agak nyaman dengan bajunya kan lengan panjang. Ini kudu dibetoki ngono. Kudu njaluk salin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita papa. Enak ndak tan ketokno. Wis ketok ya. Mulai wangi wah enak pemirsa. Ndi? Tape. Kadang enak pucuk, dadah. Kinara, tak syutinge Kinara. Halo Kinara. Gendong mama. Digendong mama, Kinara nangis. Ditanya kan nangis kenapa? Iki lho Nduk. Iki Mbak Indah tak syuting. Terus pakai kerudung. Mak keluar view mak kok. Kinara cantik Siapa dulu Mbak Utini? Mbak Utini Mbak Dames soalnya. Mbak Dames. Mbak Dames. Alah. Mau dia ditinggal. Insyaallah kok. Nek situ nebeng Mbak Dames, nebeng ikut bajene. Nek situ ya. Kayak numpak motor. Engko jaritmu aja sampai lali go mulai. Jarik. Itu tuh jarik itu bikin kain jagoan. Jadi kucur iki digawe saka tepung beras biasa. Mbek santen. Gula. Apa, Nduk? Mbak Menter sayu nih kan? Mbak Menter sayu. Cantik sekali. Terima kasih ya. Iya. Cowok ya. Makin mamah nih. Wedok yo ayu weh. Nek cowok ganteng. Kenapa lagi? Tak
Tak cupukno cecek ya, Kinara ya. Maafin. Ibu. Maaf lagi. Ampun. Nennya. Waduh sarapan sik pemirsa sik menunggu. Nek ngopo ku mang? Kinara nek ngopo ku mang? Kok iso-isone? Iki lho nduk, Nduk. Oh. Iki perobatan dinggo diet. Kok perobatan dinggo diet? Gue darah tinggi kok. Enak banget kok. Duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hari Sabtu ibu kan masak rica. Wis gak popong kok tak nyuwun kemangi Mbak Indah. Engko njupuk saiki ora apa sesuk? Ya ora lah sesuk dinane lagi opo leh. Sesuk kan lagi Rebo lah yo. Rebo, Kemis, Acara apa ibu? Apa ning gone Ponorogo ngono koke. Kuwi temen-temene ngene Bu Yuni anu nggih Bu Yuni pokoke sing beto ayam rica-rica nggih ngono. Pesen Mbak Nana no kok ndek ingin no pesen loro akhirnya. Loro ayam terusan sing temenku bawa air minum, sing sijine nggawa apa jenenge nasi, sing sijine nggawa mie goreng. Dadi bareng-bareng. Ibu di pasrai suruh bawa. Mbak Nia bawa nasi. Kok sing satune nggawa air minum sak. Koncon marae Agi sa. Sapa yo Pak Yoni. Pak Yoni. Bojone Pak Yoni. Bulis. Bulis nggawa air minum ketoke, nggawa air minum ya. Wis engko bareng-bareng lah Tan. Habis iki pemirsa. Nggih ngertos ibune macak niku wis bingung to Matin Kinara lapini. Kinara lucu nih. Nanti Mam. Apa bandung? Bandung niki dipegang pemirsa langsung coklek klek dadi dua. Enggak petuku nang kene berapa? Insyaallah. Berapa nek porai? Tumbase kan ning ping, Nduk. Ning berapa gak enak? Ning gone kuwi lho AZ. Heeh, kae. Nek berapa gak enak? Ning Bravo. Embuh ya, Nduk. Aku gak roh nek aksesoris ning Bravo sebelah ndi gak roh. Tak golekno nek. Iki Bang apa ditero repa pemirsa dikarenakan bayi kan yo jek ngono terus gak usah Nduk nggone bayi ae aku ngono. Budhe tak numpak motor ae wis oke aku ngono. Anak panas alhamdulillah. Iya, oke. Nek panas alhamdulillah, Bos. Bareng kabeh kuwi aku. Alhamdulillah pemirsa akhirnya saya bareng rombongannya Mak Ki kan Mak Gamis di telepon sekarang Mbak Indah. Mak, jenengan boten kalih iki mobil mawon. Ora, Nduk, soalnya Mak nggawa gawanan lho pemirsa. Nggawa gawanan lagi engko enek bloke Mbah Kemi dan lain-lain. Ibu nderek mriku nggih, Mak. Iya gak apa-apa, Nduk. Beto baje kali nggih pemirsa. Jadi Mang wis ditawari, Mae sekalian diajak dengan mobil Mae ini, tapi Mae pengen bareng Pak dan juga gowo gawanan banyak ya mungkin. Maksudnya ki gawanan banyak, gawanane akeh orang gowo banyak sing ngaok mboten. Nang gawanan banyak kuwi nang gowo banyak mboke blengur mboten. Banyak maksudnya Mae beto gawanan ngoten. Terus aku akhirnya ikut rombongane Mae. Yes ya Nduk, aku tak langsung ning gone Mae ya. Iya. Aku nitip Intan ya Nduk ya. Aku tak langsung ning gone Mae. Iya. Kamu ikut rombongannya Mbak Jessica ya Nduk, Tan. Kene deleh motor kene. Tak suge wis Bu kei. Wes kene. Ya wis. Dadah. Wes Bu bisa ya. Boten Mbak Jess. Bukaan ada kan gue tak metu. Oke, jus pemirsa. Kembali lagi bersama kembaran saya. Nyonya Kemi Wijayanti Setiawati Kusuma Wardana. Mawarni. Kesempatan yang indah ini saya dipertemukan dengan kembaran saya dalam rangka
mau menghadiri undangan dadi ngantene Mbak Linda teng Jambi. Nggih. Nah, Mbah Kemi biasa karo Bu Yuni ikut rombongannya Mak Desti. Nanti yang membawa kendaraan adalah Mbak Dila. Nggih. Jadi dipersiapkan hati gitu. Ben ngurangi rasa ndredeg mengke beto banyu sagalon dibeto teng ajeng. Penting ngombe mawon. Ben jenengan ngangge jam tangan mboten. Gelang Bu Yuni. Gelang. Nggih. Mbak Kemi. Ayo Pak, kiki budak ora lek Pak. Sek ngenteni papa dulu. Terus ki bukan gelangan. Iku buak kowe ngatek pegel kok. Mboten napa-napa, Mak. Tetep mboten nek keri. Wong bayi ora patek ngurusi. Apa ora suwo? Berpelukan. Pasti mboten Mbak tak ngomong Mbak. Diwinginane tinggi Mbak Linai. Golek tas, Dok. Golek tas. Tangan carane niku ngeten. Niku nek terjun dinding. Ben make nek golek jam ki uga bingung. Iki perek-perekno cedhak jam niku. Disukani kayu ngoten dadi perek-perek nek golek jam langsung bingung. Iki tengene Mbak Linai ya. Dodo ngalih kabeh Bu. Kowe mari manggone kita mriku. Di Mbak Linai ngene. Nggih, Mbak. Heeh. Salon-alon aja bersama Mbak Kemi. Ki nek wong nyebo kene. Lagi usum wong nyebo. Boten tebih, Mak. Boten. Oh, nggih. Di belakang Mae. Cedak sekolahan. Ya sabar tra yo. Nganu iki, Pak. Alon-alon. Ngetoto wong kalau wong anu, ngetoto wong sampe padha. Iya, Wah. Iki mangkan pekorone kene ketinggalan iki lho. Ora tau nang Dambe. Ijab kabul. Lho nek mereka dugi pundi? Dugi. Oh. Sawah. Perumahan. Oh. Iya. Wis nyampe pemirsa, iki diparkir ning kene. Kayak wis temu abene pemirsa. Parkir sik iki. Loh, adik-adik pada metu. Adik-adik kelas berapa, Nduk? Kelas 4. Oh. Monggo. Ayo. Ngantene wis. Jimur. Halo. Nggih, Mak, nggih. Ngantene wis temu abene untuk rogling. Atas Pak atas. Riyen Pak jenengan Pak Wis temu ngantene bismillah. Longgang.
Nyun sewu Angnet je. Ibu Sindene isi tenaga riyen. Nggih, monggo. Isi tenaga riyen. Gong noto laras. Noto ki ditata, laras kuwi lagu. Lagune ditata. Pak bertemu dengan sahabat-sahabatnya. Alah, Mbah Kemi Wijayanti kok ngarep dhewe. Halo sayang, aduh. Lo ya. Darane dah. Iya jenteng Raro. Hati-hati lo, empet lo, hati-hati dok. Acarane sampun badhe dimulai. Tak nentene. Mak keren. Niku lho kula badhe nganuni Bu Sinden kalian jenengan lho padha Mak. Padha cantike kalih mak jenengan. Nggih. Istirahat dulu, daharian Ibu Sindene daharumien ngisi tenaga. Setelah ini bernyanyi ben suarane tambah merdu nggih Bu nggih. Tambah bianter. Mbak Mur monggo make badhe nyumbang lagu. Campur sari. Nggih. Oh nggih Mak jenengan badhe nyumbang lagu. Mae badhe nyumbang lagu. Po nanti dilanjut malih nggih. Kinara ning ngarep kalau Kinara. Samanti nggih. Ya, wah makasih ya Mbak Tata. Soalnya banyak asap rokok, Bu. Ayo jalan sana, jalan-jalan. Sapa sing pengen nangis dulu acara iki? Tapi ini Yanti. Mbak Linda. Linda pemirsa. Yang sewu nggih Bu. Ikan binatang
Itu ya